wabarakatuh. Kembali lagi neng channel Vino Soro Monyo. Ya. Kali ini yo guys, wonge monyo ki. Pertama mlebu sekolah nek guys mulai ki aku urung tau propo delok ki. Dia ini cek turu lho, tak gugah guys. Yo yo tangi-tangi. Sekolah ayo tangi-tangi. Ki lupa mesak delok. Wonge delok ki guys. Coba sudah action. Lelelelele salah iki kok yo guys yo. Ora ndang tangi-tangi. Ayo tangi wis jam 7 iki. Iki wis jam 7 guys. Engko sekolahe masuke jam 8 iki lho monyo. Wis. Halo pemirsa ngono. Halo pemirsa, aku lagi tangi turu guys. Halo pemirsa, aku lagi tangi turu guys. Elere cek antel. Wes ayo ki monyo aku bakalan atus ya guys, kita berangkat. Wesku. Yo guys, wes aku wes rapi. Wes rapi guys, karek. Jong katane bayani lho. Bayani lah. Ki topine rung tak tokno guys. Mergake opo? Mergake kan lagi mulai nek jarang dulu. Heeh. Engko ditukokno sing yo. Ki bakalan monyo sarapan sik sebelum berangkat sekolah. Bismillahirrahmanirrahim. Kan aku tempe sambel biasanya rambek sambel nanti sini. Dawang enak ndok. Enak ndok, guys. Mbek mi barang lho, campur-campur iki. Mi enak cambae. Iya wis toh ora. Emang tak kon mangan ayah sarapane kok gak gelem. Heeh. Aku kok tak pokokno dhewe, guys. Ayah. Heeh. Ngalik sekolah. Bapak tenku mang monyo sing ape ra pokok lo. Tetek wong gak dalem timbang sekolah jebeber kok. Iya. Dadi nek sebelum berangkat apa sekolah kita sarapan dulu. Jadi gak apa? Gak lapar. Gak lapar guys. Bisa tau guys, aku gak sarapan dari sekolah lemes aku, aduh luar aku su lah ditawani sarapan ora gelem. Lah aku kan di ape nang gene bae kuwi aku lega oleh buku pas kelas 1 sudah empol. Kenapa pak? Ya, sih. Nih, jamam sih. Tak ono nang kabeh. Mendalane kok. Ora gelem guys kon makan dindi. Enak. Sarapan pagiku. Nasi pecel gedok. Enak guys, heretan guys aku karo pedesin. Enak guys. Nek pengen rene yo guys, mungkin ini aku sego pecel enak guys akeh. Ini Pajak guys enggak dilanjut neng sekolah resku. Guys aku apa berangkat sekolah. Sebelum berangkat sekolah kita salin dulu. Betul. Oh iya, punya nama. Gini mak guys. Iya guys. Enggak lewat sana, lewat kene lho. Ndi. Awak bahas ini. Sih. Saya kasih main cek goreng kerupuk pindah.
Nek akhir jam 8 iki kok. Ora tak sangoni, sangoni selamat karo semoga pandai dan pinter. Wis sampe Pak cepet. Amin, endi Pak. Bu, butuh apa? Pak sampun. Kita ngomong. Antri. Ngomong deh, Pak. Ya, guys. Ini senang. Jadi, waktu itu, Pak. Ya, tadi sampai. Ya, tadi sampai. Udah ngomong. Ya, guys, baru gak no antri. Pak mboten usah plastik, Pak. Mergane langsung. Parengno Pak e. Makasih nggih, Pak. Ayo. Ribu untuk pira? Kakeh ya. Wis yuk menuju sekolahan. Ada guys. Apa nih? Tiba sih nganggo merah putih guys. Lali kimang dino rebu. Putih merah lagi. Yo, lali dino rebu nganggo batik. Yo, skuki kok. Yo, skape? Salin batik yo guys. Let's go. Yo guys, aku sapun salin ibu ini. Kenapa? Luangan. Salah seragam guys. Yuk, itu lah wes ganti nganggo batik. Kegone lu. Kayak monyo keri mau salah seragam. Ya, guys, tak tegal sok ya guys ya. Yuk, let's go. Guys, aku wis tekan lumak. Apa lah? Iki mangki nganu guys ya. Setengah 10 tak ceritani sik iki. Aku ki monyo digoleki Mbah Dame sampai dijak syuting. Lah, oke enek monyo Mbah. Ya wis kowe ngono. Engko jam 10 Vino mulai mbah aku ngono ya. Bar kita wis syuting sedilu terus mulai jam 10 dadak monyo wis tekan omah. Yo le. Naik ya. Bareng sapa? Ayi. Ngono tayi wong e, guys. Wis dik mang, ki mang opo le? Ragame. Wis tak coplok kok. Ki mang wis ragame kleru salah seragam. Pertama masuk sekolah, guys. Seragame kleru. Terus jembote kuwi nembok kropiakane gak digowo terus anu jempote telat dadi dhek nunut ayi iki mang diulang Pak Guru apa dhek wis ping telu iki pokok mas tak ibu tak kei hukuman aku mesti kei hukum monyo guys gara-gara iki mang salah seragam iya le salah seragam terus sak kropiakane padahal wis tak toto nak nik lho guys mang iso lali kropiakane iki lho dadi dhek nulis mbuh nyilek gini sapa le Piyo ngene piyo, piyo koncone guys. Aku tak dolanan. Wis sekolah e telah. Ning loro re aku nulis ki karo iki. Walah yo. Agama karo iki. Surat Anas. Anas. Tapi surat. Terus ya. Nah. Mang halaman piro? Halaman tema 1 karo agama. Agamane halaman piro? Agama ne. Heeh. Bu. Jadi memang pertama agamane uga ditulis. Lho, kok ditulis kok mang nulis nok surat Anasel. Nulis ning papan Anasel. Nama surat Anas. Artinya manusia. Jumlahnya 6 ayat. Diturunkan di Mekah. Iya, sip. Ngeri iki lah Dik Mang. Heeh, kok lagune. Dadi pertama Mang masuk ini iki, guys. Tepuk. Tapi angel yo. Islami. Ngeri guys yo iki Mang. Dadi pertama masuk sekolah. Yo ngono kuwi keseruane bonyo. Bu Rasun. Iya le yo. Es, iya. Pak Guru Mang piye? Pak Guru nyeneni ora telat sekolah? Mboten. Kayak nyeneni. Terus disuruh duduk.
Nggih. Terus ditanya piye? Ya gak ditanya. Duh. Gak ditekoki ngene. Bawa buku agama apa enggak gak ngono? Oh iya. Lah iya jare gak ditanya. La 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 la. Piye? Bawa buku agama enggak, Vino? Iya. Bawa, Pak. Enggak rai, Pak. Aku enggak teluk, Pak. Mama aku terus ngomong. Bawa, Pak. Bawa. Terus? Aku pertama nganu cah delok matep kamera. Ndek pertama delok buku naik, buku buku apa iki jenenge? Agama. Agama sing piye delok iki yo iki. Dadi dhek roh iki buku pendidikan agama is Islam. Betul. Islama. Karo dolanan guys aku. Wes salen yo bar iki. Wes yo guys ranku hari ini pertama masuk sekolah. Kleru. Banyak kejadian yang tidak terduga, oke? Oke. Wes yo guys ranku hari ini jangan lupa subscribe di lonceng dan komen dan subscribe. Aja lali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan kocok seki ben aku coba bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, let's go.